Bro, ini Madura rasanya naras gatin yang kondol. Udukmu medep kadyo kedepeng kenyok kang tinari kromo. Karono karunotan ngarenan, ronanan manjaran cititi jember manem. Pernah mengtir kota mancondro kirono urmintah ngalilo. Pinner daweng suroyo rantri, sinawong gitaning brah, monokamadaning sih. Jepi sambun demuki madyaning dalu. Nalika semono manjir was goro-goro. Hanguntul, bahalang. Goro-goro bumi langit gojang kancing harap kupakang prasolo rindu pengpitu sahari kumokang coloni di kumalutuk kuntur Goro-goro
sane mung golek gele sing lambe Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam Dik Petruk. Assalamualaikum Gong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mase. Ya. Awake dhewe mah jan. Bengi iki kelakon ngabiantara sowan ana ing Unut Tulung Agung, Truk. Ya, lumantar timbalan dalem. Provinsi Jawa Timur. Awake dhewe tinanggenah pinercaya dening para bapak-bapak panitia sing mapan ana ing pemerintahan ana ing Jawa Timur. Ngono, Truk. Hari ulang tahun Koropri yang ke-42 Kang Sarto memeriahkan ya kuwi bulan Suro utawa wulan Muharram, Kang Gareng. Bulan Muharram? Heeh. Okeh kejadian-kejadian sing dumadi ana ing bulan Muharram iki. Mula kaya sing arani nek bulan Muharram kuwi bulan sing apik, bulan sing becik utawa wulan kemenangan. Ing antarané apa, Tru? Peristiwa-peristiwa sing terjadi ana ing wulan Suro utawa wulan Muharram iki ing antarané tanggal 10 Muharram. Kuwi uga kena diarani utawa kena winastan ya kuwi hari Asura. Hari Asura? Sing diarani wulan Muharram tanggal 10 Muharram kena diarani wulan Asura. Ing dina kuwi akeh peristiwa-peristiwa sing terjadi. Sing ya kuwi nandhakake perjuangan sing diakhiri dengan kemenangan. Ngono, Truk. Mula akeh sing ngarani nek Muharram kuwi dina utawa sasi kemenangan. Peristiwane ing antarane jeng Nabi Adam bertaubat kepada Allah wi sasine ya Muharram. Ana, Truk. Terus Nabi Idris diangkat oleh Allah ke langit wi ya ing sasi Muharram. Sasi Muharram sasi becik. Terus Nabi Nuh diselamatkan Allah keluar dari perahu sesudah bumi ditenggelamkan selama 6 bulan kuwi ya ana ing sasi Suro. Apa meneh, Truk? Ing antarane terus Nabi Ibrahim diselamatkan dening Allah nalika pembakaran sing diadani dening Raja Mahmud Namrud. Mahmud ndasmu kuwi. Apa? Namrud. Lah meh padha mutel. Ya. Terus uga Allah menurunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa kuwi ya ana ing sasi Suro. Terus Nabi Yusuf dibebaskan dari penjara kuwi ya sasi Suro. Mula kena diarani sasi kemenangan. Ana meneh, Truk? Ana meneh. Terus penglihatan Nabi Yakub yang kabur dipulihkan oleh Allah kuwi ya ing sasi Suro. Oh, ngono. Ya, pancen. Lan liyo liyane akeh banget, enek 20. Nek pengin ngerti 20 peristiwa-peristiwa yang terjadi di bulan Muharram, maca dhewe iki enek catetane. Eneng catetane, eneng. Lemu entuk takon karo Mbah Google. Saiki ana ing internet iso digunakne sebagai mana mestinya, yen pancen digunakne kanthi becik. Golek ngelmu, golek kamruh, ya entuk temenanan. Ewadene nek disalahgunakan, iki mengko ya mbebayani tumaraping wong urip. Internet kuwi ya. Pancen bener. Ya. Murkang saka kuwi, cok kon lomongso ana sing nyirik. Kowe nek duwe gawe nek ewuh aja sasi Suro, kuwi jane kleru malan. Mah sasi Suro ki sasi sing apik, sasi sing becik. Nek nyatane nek dudu sasi sing apik, sasi sing becik kena ngopo? Saben desa ing Kukuban Kediri, Tulungagung, Nganjuk, Blitar kuwi akeh sing anake bersih desa tumapake ya ana ing sasi Muharram utawa sasi Suro. Lho. Dadi Suro kuwi apik ya, Truk? Apik.
Watone percaya kuwi rasah mangu-mangu, watone sing tetek, sing tatak men tutuk. Lah iki ngono. Heeh. Kula para-para ingkang winanto ing mangkat pakurmatan ana ing kon pegawai negeri. Nalika awan mau nganakake sunatan massal kuwi ya. Sing kemarin dadi pesertane Udakara menampung 100 anak khitan massal. Sing daftar sing lakon di khitan massal Udakara 96. Ngono. Ah. Dadi meh 100%. Iya ya, Truk. Ya. Truk, apa ora sah kakean gunem tanpa guna. Awake dhewe iki dagelan harian. Oh ngono. Ana sing tukang dagel, ana. Cak tawar karo cak kuprit diaturi tindak rene meneh. Oh ngono. Heem. Sampun, temen. Sampun. Nggih. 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 Matur nuwun. Aku selawase dadi Bagong ketemu ning panggung karo cak tawar cak kuprit lagi iki, Truk. Nggih, panjenengan. Nembe niki nggih, Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah, awit saka timbalan saka pemerintah provinsi lumantar. Menawi kali Mas Cahyo sering. Nggih. Kali kula nembe niki, mbok menawa engko iso berlanjut nggih, Mas nggih. Amin, amin, amin. Keluar pentingi wong silaturahmi ya kaya ngene iki. Dulur akeh wong rejeki ku sing bagi wis ana. Mula nek Allah iku wis paring, menungso iku gak iso nyegah. Nek wis Allah iku nyegah, menungso gak iso paring. Ngono lho, contone kaya iki. Ngono, mbok kapan-kapan bae Allah iku ngijabahi awak dhewe dikeki rejeki liwat Mas Kangko iki ngono. Iya. Mula iki sasi suruh sasi becik. Peristiwa-peristiwa iku mang gole sasi suruh kabeh. Mulane ana tetembungan dalang suruh wani jara mati. Ngene iki lho. Iya. Suruh mrata jara mrata sedira kang wani mati lho tembungane ya suruh. Nah, api. Suruh. Kopiahmu lho mbok sing apik ngono lho. Napa? Enggak kopiah iki lho padha karo kebesaran. Ngono lho. Mbok sing apik ngene lho. Lho. Ngene ngadeka. Iki apa iki? Iki silaturahmi ngene iku. Oh, iya. Nah, nek salat kudu kok dangakno tek supaya batuk iki iso nemplek ning sajadah utawa jubin. Ngono. Ono meneh. Apa? Ngene lho. Apa iku? Bantar dadu. Ngono lha iso kon permasalahan. Lho ya gak ngono. Wong iki aja didelok casinge yang penting sinyalnya. Weh, bati kok nek ngomong e kok. Ngadek kok. Wis kok. Ah, wong urung sik longgo. Lho, Mas aku longgo ki ngadek. Berapa kena ngadek. Nun sewu lho, Mbak. Monggo, nggih. Anu. Nun sewu niki, Mbak, radi majeng sekedhik, Mbak. Lah apa lho, Brit? Lho, ngene iki lho. Anoman niku nek jam 2 mesti ngidu. Oh, anoman opo iso ngidu? Biasa ngene iki. Lah, iki. Awakmu jaman dalang. Dhisik iku tau nek sedekah bumi ditanggap wong? Ya tau. Awan-awane lho. Iya, iya. Iya lho. Sajen lak komplit to kowe. Si anu dalangmu neng punden. Punden. Awan wis wiwit. Iya ta? Awakmu malah wis ora nganggo biskap ngono iku kok dhisik wong panase koyo ngono. Terapi ya gak ono to ya. Gatik. Terus sandingan iku sajene iku ana ndok, ndok barang. Ana panggang ayam, ana gedang. Gedang. Iku anakku ya lho. Anakmu ya. Tak kongkon ganggu e. Jen kurang ajar anakku. Iya, iya, tak kongkon ganggu. Iku lak gedange dijupuk ta? Iya. Heeh, mari oh ndoke pertama ta. Dijupuk. Iya. Awakmu lak ngelingno liwat ngene iki. Eh, koyo swara Werkudara. Eh, men wedi. Nggih. Aja mbok jupuk ndoke karo lho ngangono siji. Kowe awakmu nguntal pil keliru ta? Ngene ana nggo nguntal pal ngono kae. Nguntal pil. Ya iya. Terus digowo. Bar ngono panggang ayame. Terakhir sing cilik anakku kae. Aku ya sore. Nowang sekali gedang ta? Apa? Gedang ya. Gedang opo? Gak kuman ya. Terus. Ya iko. Lah iko gedange karo siji. Ndi wentek kok.
Gua kan dilungguhi dalange. Werkudara ngomong terus. Iya. Iki gedangi dalange dhewe. Kok ngene kok. Nek swaramu wedok iki pancen apik. Ya mesti bae no, piye ta. Papane ngudi. Aku klebon orang-orang. Ngaten nuwun. Terus ya wis ngene mang. Oh, alah nyoba suaramu tok to. Iya lho. Iki gampil kok menawi kanca-kanca anu jula-juli ngremo kowe wong sip sip ngremoe cuma nata ramae durung ana kendang. Tanganku gak muni. Nek dhuwit wis entek ya ngene iki. Ye. Mbok Mbak Lis iki diaturi jumeneng to, Mas. Nggih. Monggo, Mbak Lis. Ya yuk, gelang alit enggak dos. Dados Sleng mengsliramu kan
Kaki Wonosalam Jombang ugi nyuwun gerajakan Banyuwangi. Aduh. Meh kabeh, Truk. Heeh. Gerajakan Banyuwangi. Heeh, meh kabeh. Ya siki ditampilke, tampilke. Gerajakan Banyuwangi. Iya. Wis sereme, sereme lek balungane melu. Oh, ngono. Ya. Ceng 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 cong ceng cong. Ayo, coba kaya mah. Dados. Agus Kubrit, bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, bila ada umur yang panjang fa insyaallah kita berjumpa lagi, amin. Ngoh dinungo pinaringan selamat sekabai kang garing ngadep bapak terus.
pamedaring masitaning ati. Ong cuman toko aniru pujo onggo tahat mudo ing batine nanging kedah kinunggung najan mro kang akengesami. Ong hang reksa hang rumpaka tulo tinalaten kelawan arire mbre sang seming sasomo ngaten nggih Den. Iya pancen kaya mangkono Kakang Semar Badranaya. Dina samangka para Pandhawa wis manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Anggone kepengin nyukuri nikmating Gusti kang karya jagat kang wis diparingake kelawan. Para warga kang mapan ana ing negara Ngamarta bakal nganakake upacara sesaji Raja Soya. Nggih Den, nggih pun Semar, hanjurung sedyanipun para pepundhen kula Pandhawa men tansah eling. Men tansah eling kang sarta ngrumangsani nek wong urip menika wonten ingkang uripi, wong obah menika ingkang wonten ingkang ngobahaken nggih menika Gusti ingkang angkarya luka. Luka kang saka kuwi Kakang Badranaya. Dina samangka Kakang Mas Werkudara dalan Koko Prabu Indrawati wis dhisiki laku. Bakal marap ana ing negara Ngiri Bajra ngupadya kang sarta ing upati jangkeping syarat sarana sesaji Raja Soya kang minangka dadya jangkeping syarat kudu mateni Ratu Angkara Murka. Mula kang saka kowe aja kerunden gawe Kakang. Kakang Semar Badranaya tak kanthi kelawan para punakawan liyane aja nganti adoh saka lakuning Harjuna mbok menawa ana ing dalan minangka tetimbangan. Nggih, pramila sakmene nggo kula dherekaken Gus, kula tetep muri handayani wonten sakmingking sampeyan Gus. Mulat moro Sang Arjuna. Wis muri rokan manungsan kawrasan tingkaing mungsuh.
soroteng pandam sumuluh amadangi jroning pasareyan. Ngenani wadono ngenani wadono remu-remu kahalingan ngangrangan sang diah manah engkung sumungkem guling ing Kresna rakanggung apa Werkudara kena apa mandek lakune inggih Kaka Prabu kandhek lampahipun wonten wigatos menapa yayi mandek sik ya di dina samengko morgake wasmadakno ana sak pangarepanipun Kakang Klawan Siadi iki ana salah sawijining gunung utawa eldoko. Ayo kintang dilumpati wae gunung iki. Kosik to, sabar Werkudara. Ana tembungan sapa sabar luhur wekasane. Morgage dudu perkara gununge sing dadi perkara ning sawangen ana ndhuwure gunung kae. Ana ndhuwur gunung kae ana pepetan sing rupane putih bunder kepleng. Kae apa? Kae wujude tambur. Gong. Apa kae, Gong? Bedhogno. Aku kaya tau ora bodhong ngono kae ditumpakne truk ngetan. Kae tambur. Lah iya. Ngarepan iki gunung sing pinastan Gunung Sitiyaka ya Gunung Setiyaka. Kae ana pepetan putih kae wujute bedhug utawa tambur sing jenenge Tambur Kyai Gurnita Werkudara. Lajeng kados pundi Kaka Prabu? Ngene Janaka. Umpama aku Klaman Siadi iki mengko nglumpati Gunung Setiyaka sing ana ngarep kae. Tambur utawa bedhug Kyai Gurnita kae bakal muni tanpa tinabuh. Liripun kados pundi Kaka Prabu kok wonten tambur muni tanpa tinabuh? Sejarahe ngene Janaka, lah mesek dawa-dawa no iki. Aku kudu cerita apa sesuk tak SMS bae mboten Kaka Prabu. Sak menika kula kepengin dipun critani. Engko ndak kesuwen mboten. Kula menjing sibuk. Oh iya. Kae ingaran Kyai Gurnita. Lah sejarahe ngene, kena ngapa kok tambur kae iso muni tanpa tinabuh? Duke nguni Nalendra Giri Bajra kuwi dudu Jara Sandha nanging Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata kuwi Nalendra Gung Binatara ana ing negara Magadha. Lah garwane cacahe ana loro. Retnadi kelawan Retnadati. Bojo loro mau wis sawetara anggone bebrayan ning karo Gusti Kang Karya Jagat durung dikeparengake nggerbine utawa antuk wijining katresnan. Lah wekasane Sang Prabu Briyadrata mesu Barata ana jroning alas nyenyuwun marang perbaning Gusti Kang Karya Jagat muga-muga entuk lantaran nggone bebrayan bisa antuk keturunan. Pamintane Prabu Briyadrata kaidinan dening dewa ketitik cumalara saka ngawiyat Sang Jawang Narada merpeki unggiwane Sang Prabu Briyadrata tumuli Prabu Briyadrata diparingi waing kasuwargan kang sinebut Pelem Pertangga Jiwa.
pelem pertangga jiwa mau diparingke kelawan Prabu Bryadrata kuwi dadi lantaran bakal anggone Palakrama kelawan Retnadi kelawan Retnadati entuk keturunan. Lah wekasane kondur mering kedaton Sang Prabu Bryadrata. Wise mangkono Prabu Bryadrata weruh bojone sing cacah ana loro, mongko pelem sing ditampa saka Sang Hyang Narada kuwi cacahe mung siji. Bingung Sang Prabu Bryadrata, pelem iki diwehne mbok enom apa diwehne mbok wek? Lah, apa kasane? Men adil Prabu Bryadrata wekasane pelem mau diparo utawa disigar brak. Wise mangkono sing separo diparingke mbok enom, sing separo diwehnehne mbok wek. Wekasane kang kaya mangkono tumeka mahyane mangsa kala. Retnadi, Retnadati nggerbini wong katresnan aris lumaris anggelak kana mangsa. Sejabang bayi kang dikandhut dening Retnadi lawan Retnadati wekasane weruh padangi hawa ning ocapok eloke kahanan bayi sing lair mau mung lair separo-separo kadaya saka pelem pertangga jiwa kang diwenehne separo-separo mau lair separo-separo bayi mau ora kasinungan nyawa. Wekasane karo Prabu Bryadrata dibuang ana tengahing alas. Lah ana jroning alas mau ditemu kalawan wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi sing lair separo-separo mau banjur digathukke dadi siji ndelalah malah dadi lan uripe. Bayi mau terus diwenehi tetenger kelawan Nyai Jara, diwenehi jeneng Raden Jara Sando ya Sang Joko Slewah. Dina dadi sasi, sasi dadi taun, taun dadi windu. Wis dewasa Sang Joko Slewah utawa Sang Jara Sando. Wekasane takon karo Nyai Jara, "Mbok, aku ki anake sapa? Sudarmaku sapa? Bapakku sapa? Wong tuwaku sapa?" Nah, wekasane gelem ora gelem Nyai Jara kudu matur apa anane yen to Jara Sando kuwi atmajane Nalindra Magadha Prabu Bryadrata. Nah, muring Sang Jara Sando. Ngira yen dheweke anak ratu dingsebratke dening bapake wekasane duka yayah sinibi jojo bang mawi ngowengis. Sang Jara Sando kumejet padoning latri wekasane netra kocak mundar mandir satemakan jalari idepnya mangala cakra datan kantun praupan ambrabak mbranang satemah krungu swara bel murup dahanane. Kok kaya cakepan suluk ta, Dro? Iya. Cakepan suluke kena nggo apa-apa, cakepan kena nggo omong, Gong. Dah. Muring-muring Jara Sando wekasane nguwuh-uwuh ngamuk punggung Suratantaha ana ing negara Magadha. Kabeh sentana padha kalah lawan Jara Sando. Wekasane Prabu Bryadrata metuke lawan Jara Sando sing ngamuk punggung. Nah, wekasane Jara Sando ora kuat ngempet ubaring kanepson. Nadyanto, Sang Prabu Bryadrata wis ngakoni nek Jara Sando ki anake, ning Jara Sando gandeng menungso sing wis kepanjingan iblis lanat. Bapake mau banjur dipateni ora mung tekan semono. Kulite banjur dibeset. Sawise kulite Prabu Bryadrata dibeset, didadekne tambur. Tambur didokok dhuwur gunung kae kang ing aranan Kiai Gurnita. Lah kena ngapa kok ana wong jaban rangkah nglumpati gunung kae tambur kok muni dhewe kae karepe njaluk tulung kelawan wong jaba negara kepengin disampurnake.
Mula Kang Saka kuwi Yayi, dina samengko pun Kakang Klawan Siadi dadi dutaning kautaman. Kang Sarta dadi dutaning adil memayu hayuning bawana. Pun Kakang Klawan Siadi kudu bisa mbudidaya nyampurnake penandange Prabu Bryadrata sing nganti sayahine durung bisa munggah ana kasuwargan jati. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Koko Prabu. Lepasana Warastra mentambur kae bedah, mentambur kae jebol. Men sampurna penandange Sang Prabu Bryadrata. Kresna lan ngandika Duryayi Prabu Hayo Sungkaweng tias mring solahing arinira Dyarya Werkudara ing wis Janaka nuwun inggih sampun Kakang Prabu wis sampurna penandange Prabu Bryadrata ya mung satriya pepethikaning jagat Satra ingkang hambek utama kaya dene Ayi Janaka kang dienteni rina pantaraning ratri supaya bisa nyampurnake penandange Prabu Bryadrata. Ayo. Cara pepalang samantara wis minggir. Ayo dibacutake laku mlebu jroning tanaton negara Magadha ketemu lawan Prabu Jarasandha. Dina samangko pun Kakang lawan Siadi aseslaga brahmana tegese sesinglon pendhita. Ambak Jarasandha kuwi ratu wengis, ratu sing ganas. Ning rada duweni tepa-tepa, rada duweni rasa sungkan, rada duweni rasa pekewuh nek adep-adepan kelawan Brahmana mula. Dina samangka pun Kakang bakal peparap penemban Begawan Kesawa. Kowe sapa, Di? Kula peparap penemban Begawan Suparata. Werkudara, kowe sapa nganggo jeneng menita? Aku Begawan Abilawa. Sopo Begawan Abilawa. Iya. Petro, kowe yang nganggo jeneng pendhita. Nggih, pun siap. Sopo Begawan Dawala. Kumantung rasamu dhewe, kumantung rasamu dhewe. Tong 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 tong. Sampai mana, Tro? Boleh ngawur rapi pokoknya. Ayo Di, dina samengko ditutuk kake lakune Janaka. Thank you.
hino semua pangiwang karuno kati netrane nganggo rapo sabtaning kukila loring kanigara kageter ini dunganing kung lirewu sing bini panco ing ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe jaya jeno kula wonten timbal ing ngadhawuh Kanjeng Rama Prabu dina samangku kowe anakku tunggal tegese anakku sak mripat payang. Ora ana sing tak domo-domo, ora ana sing tak deng-deng kaya kendang kejaba mung jeneng sira Jayasena. Apa dikaya ngopo lan kepiye aku ora bakal lestari nggonku mengku dadi ratu ning negara Ngiri Bajra kene. Sing jeneng menungsa kuwi ora iso nglungsungi kaya ula. Mula kowe sing tak gegadang rina pantareng dalu kepengin mbacutake sejarah Jara Sandha. Lamun to besok panjenengan ing sing wis murup ana kasidan jati. Kaluwonen. Dina samengko aku mung bakal ngenteni prataning Hamsa kelawan Dimbaka sing tak utus supaya golek ratu telu minangka jangkepe. Ratu satus sing bakal tak tugel gurune si Dimbaka siji nggonku. Ngunjukake kelawan Sang Hyang Bathara Kala dewane bapakmu Jara Sandha. Kanjeng Rama, kepiye? Keparang kula wantur wonten asanipun Kanjeng Rama. Arep matur Rama. Nyuwun pangapunten sadèrèngipun menawi atur kula niki mangke nyenggrang manah paduka Kanjeng Rama. Morgage kowe matur. Lugunipun. Lugunipun babar pisan. Kula menika mboten surujuk kang sarta mboten condong ugi mboten rumaja. Menapa ing dados lekasipun Kanjeng Rama Prabu sing ora tok cocoki perkara apa anggenipun paduka badhe mbekakak ratu satus negara ingkang boten lepat boten dosa kaliyan paduka kula boten kepengin kula kaliyan paduka Kanjeng Rama Mukti Wibawa hanjai ing bawana wonten ing arca padha menika kanthi ancik-ancik bangke ning liyan saya-saya boten dadbeni dosa kaluputan dhumateng kula kaliyan paduka Kanjeng Rama. Pramila saking menika Kanjeng Rama keparenga paduka dahar atur kula. Kula aturi ngluwari penandhangipun kula aturi ngluwari. Pakunjaranipun para ratu-ratu ingkang boten darbene lepat. Kula suwun kanthi sanget, kula suwun kanthi mulunging penggalih paduka Kanjeng Rama Dewaji. Keparing luari dumateng poro norojo kang sato nepati ngepa duko kunjoro. Hei, Jayasena. Dino sameng kok kowe rasah nyelomeng handalem ing buwusmu. Kowe nuturi karo wong gerang rumah samu pinter kowe timbang aku. Yo. Kowe cilik tak gedekke. Kowe cilik tak gedekke bareng gede. Arep wani karo wong gerang kowe bodoh tak pinterke. Bareng wis pinter kowe arep mejang karo wong tuwa. Sing dadi ratu ning negara Magadha kuwi aku sing menang nemtokke abang ijoning lakon. Umpama pinter kowe sing dadi ratu ning negara Magadha dudu aku. Bola-bali nek anak sing bodho, anak sing goblok, menawi kula pinter kula mesti dadi camat Kanjeng Rama. Dikandani malah nyelomet iblis rat, kari kowe gelem nyutujoni karepe bapakmu apa ora? Nyuwun pangapunten, kula mboten saged. Minangkane kang sarta rumaja kersanipun Kanjeng Rama Prabu mlai paduka badhe ngurbanaken ratu ingkang boten lepat dumateng Kanjeng Rama iblis mejah meneh kowe. Dojo muntap lirki netap Duko yaya sinipi Jojo bang mawi ngowengis
Ing Jaya Sena wonten dawuh. Kari kowe gelem apa ora nyuwun pangapunten. Menawi paduka tetep badhe nindakaken. Badhe pekakak ratu satus negara nyuwun pangapunten trimah kula mboten dados ratu kemawon. Kula mboten trima Kang Sarta mboten badhe tegel teguh mentala nyalawang kunarpaning ratu satus ingkang gumlethak wonten ing alun-alun negara Magadha. Ingkang mboten ndarbeni kalepetan bangsa nara cocok minggat aja nyempet pripatku. Langleneng driya mangu-mangu mangungkung kanduhan arimang ing sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung dinten samangke kula ingkang ngabiyantara wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun Prabu Jara Sandha. Monggo kula aturi mas paosaken kula Brahmana tetigo. Brahmana kliyang kabur kanginan ingkang badhe madhangaken pepeteng negari Magadha negari Ngiribajra mriki sinuwun. Tiwas kebeneran ana Brahmana sing prapta ana ing negara Ngiribajra. Kowe sapa? Inggih. Kepareng nepangaken dhumateng jiwangku kula sakatrine menika. Brahmana kliyang kabur kanginan ingkang tumedhak dhateng negari Magadha mriki. Kowe sapa? Kula penemban Begawan Kesawa. Sing gedhe dhuwur kae kon karo aku penemban Begawan Abilawa. Abilawa, yo. Sing bagus ngarep iki nuninggih sinuwun. Kula pun penemban Begawan Suparto. Begawan Suparto non nuninggih lakar kados mekaten. Tiwas kebenaran ana Brahmana sing tumeka ana ing karaton negara Ngiribajra. Begawan Kesawa, kula wonten timbalan kang dawuh sinuwun. Dina samangku moro gage padang no pepeteng ingatiku. Ingin dipun kersangken. Wingi aku supeno, aku ngimpi. Moro gage bukaan pangimpen iki pertondo opo. Paduka nuwun sewu, supeno, wancinipun gagat rahino. Jalaran aku ngebiarake netra. Kuwi ana jago kluruk sing mandhang ngene ngawang-awang. Para esuk. Aku ngimpi rumangsaku negara Ngiribajra kene keterjang banjir bandang. Satemah rubuh negara Ngiribajra saka bumi katut kerut kelawan banyu sing kawawa ndadekake negara Magadha rata karawan bumi.
Ya sapa? Wonten dawuh. Kuwi pertanda apa? Sinuwun keparenga kula matur. Toya utawi banjir bandang kula wau mujudaken pertanda utawi pralaminta mungsuh ingkang badhe andhatengi wonten negari Ngiribajra menika. Nah, kraton kok rubuh, negara kok rata kalian bumi, menika mertandani bilih gesang paduka sampun boten dangu malih. Tegesipun jengandika badhe tumekeng sirna negara Magadha kelangan ratu sing disembah, kelangan ratu angkaraning jagat. Cangkem opo kowe? Iblis rat. Pendhita ndok kowe. Pendhita ndok Jawa. Jabamu putih, jerumu kuning. Apa sing tau ucapake ora jumbo lawan kasunyatan. Menang apa kak aku ngucap kaya mangkono? Jalaran. Pendhita sing ngayawara, sing tau ucapke ora jumbo lawan kasunyatan. Liripun kados pundi? Ora enek mungsuh sing bakal nekani ana ing negara Ngiribajra. Yen to pancen ana wong jaba negara tekan Ngiribajra tambur Kyai Gurnita sing ana ndhuwure Gunung Setyaka mesti muni tanpa tinabuh kupingku krungu, ora mung kupingku, kupinge wong sak negara Ngiribajra padha krungu merga tambur Gurnita muni ana ing Gunung Setyaka. Ning nyatane ket ndek ingi nganti sayahene tambur ndak muni. Tambur ora muni ateges kowe ngayawara kowe ngapusi. Mula kang saka kowe aja nyenyek liwat kosek Jara Sandur. Kawruhan ana. Sing tok dama-dama wujude tambur Kyai Gurnita, pancen ora muni jalaran tambur wis bedah. Tambur wis bedah. Lan sumurupa Jara Sandur sing teka ana kene iki dudu Brahmana nanging aku kuwi nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna iwadene sing lungguh ana mburi iki adikku Werkudara penenggak Pandhawa iki penengah Pandhawa Janaka. Wah edan. Wah. Tiwas kebenaran. Tiwas kebenaran ora sah dadak goleki nang negara Ndarawati kowe teko kene murgake manut tanganmu tak cekel. Tak rangket tak rebokne pakunjaran. Mung kari ngenteni tekani Hamsa kelawan Dimbaka. Jara Sandur. Kongkonamu Hamsa karo Dimbaka wis mati mengenaskan ana nang negara Ngamarta. Saka pakartine Yayi Werkudara. Rak ya ngono to Yayi Werkudara? Hamsa Dimbaka tok pateni to di? Werkudara. Wong turu ngorok mbrebeki wong melek. Yan Rian anu Werkudara, Werkudara. Rumah aku kok ngorok dek nganti mak klokok klokok. Yayi Werkudara. Wah ayo tak dereke nyanti urung genah alamate kok ya tak dereke ora ya sing mateni Hamsa kelawan Dimbaka aku ya kowe krungu dhewe Jara Sandok syukur ya pancen kowe tekan kini kiras pantes dina samangke manut tak tugel gulumu. Ayo tanding tiyasa kelawan aku. Jen perlu aku ijen kroyoken wong telu ora bakal mundur. Jara Sandur. Dudu sipate wong Ngamarta perang dadak nganggo kroyok-kroyokan. Moro gage wong telu iki pilihan salah siji kon nandike kowe sing gedhe dhuwur kae. Nanon-nanon.
Ayo, Wargodoro, murkake ditemtokne ana kene. Endi sing dadi pakan gagak batangi? Ora usah kagak bebangal, murkake kowe maju. Ora iso ngalahne kowe. Ora ujar, ora kaul ning nganti aku kalah karo kowe mulih ning Amarta Hakuda. Mung nganggo cawet sing rupane lorek-lorek. Ngono ya. Hak tugel gulumu. Hajul pecah ndas. Wargodoro, aku kalah. Kalah piro? Kresna Kakang Wajo Gojek meja papat. Kowe mau kalah karo Jara Sandha? Kalah. Tak jeloki ngangge aji Bandung Bondowoso. Ora kuwowo. Ora dirasake. Nek-nek wong crita ki mulo rungokno aja dolanan HP wae kuwi.
aku mau lak kondo to, Joro Sandoke dumadi saka bocah sigaran utawa bocah slewah sing laire separo-separo. Piye carane mateni sing wong separo-separo laire, mosok gerang dadak diomongi kowe. Ayo, warung utara. Cinandak sikile sang Joro Sando dening Raden Warung Utara. Noyah nayo baskoro titi mongso sikil tengen digelandang nengen sikil kiwo digelandang ngiwo satemah sigar brak pecah sang Joro Sando. Sang Joro Sando kutap Sang Jayat Seno Sigro ngeluari bandane ngeluari pakunjarane ngeratu sangang puluh pitu bineto dateng negari ngamato ngestreni poro pendowo kang nganake sesaji Raja Sreya. Samu barangi wis cetha, samu barangi wis gamblang nger. Untuk Dewa kelawan Kresna. Dina samangko syarat sarana wis komplit anggon kita bakal nganakake upacara saji Raja Suya. Iya nger. Untuk Dewa Eyang Ngetal Kondo Sang Mahatma Bisma dadi wakile Brahmana Pitu kang gentur tapani. Kang dina samangko jenengi jeneng sira. Untuk Dewa anggone nganakake upacara saji Raja Suya nggih. Ya ji. Kula ingkang minangka wakilipun ratu satus negara kepara ing dumugi mboten namung 700 meh enten nek 200 negari ingkang sami dumugi wonten negari Ngamarta ngestreni dhumateng sedyanipun Yayi Prabu Puntadewa kiblat papat limo pancer negara-negara kiwa tengen sami dugi wonten mriki sing mboten dugi namung setunggal saking negari Ngastina. Pramila saya kemeniko, sampun jangkep syarat-sarana, yen wis jangkep dina samangku bakal tak wiwiti upacara saji Raja Suya. Muga-muga rancak nir ing sambi kolo yung nir. Purwo madya wasana, guming siring adicara, sesaji Raja Suya.
wiwitan, tengahan, pungkasan, sampun kemput, niring sambe kolo, rampung, upacara saji Rajasaya. Niring sambe kolo, jinangkung mangwasaning dat ingkang maha kawasa Puntadewa. Jeneng sira salah sawijining nalindra kang bangkit bisa nggelar upacara saji Rajasaya. Mula kang saka iku jeneng sira Puntadewa tak wenehi gelar Ratu Agung. Ewadene Prabu Kresna tak wenehi gelar Pamong Agung. Sapa sing ora surjuk maju mrene? Kadun, kadun. Pun tepangaken kula nalindra saking Cedhi Prabu Sri Supala Tengkleng. Kula mboten surujuk, kula mboten cocok nek Kresna didadekke Pamong Agung. Mergo Kresna kuwi wong julik, Kresna kuwi wong lecet, pramila saking menika. Wah. Wah. Pangapunten Eyang Prabu sang Kanjeng Eyang Tang Kondo kepeksa kula mejahi Sri Supala menika amit pejahipun sampun dipun masrahaken kaliyan kula kalian Kang Rama. Iya aku ngerti sejarahe kok Kresna. Mula kang saka iku ditutuk kanggone padha tansah ngegongake rasa syukur marang purbaning Gusti kang karya jagat. Muga-muga kabeh pinaringan hayu rahayu nir ing sambi kala rak ya ngono to Semar. Nggih. Dirgahayu Korpri ingkang sampun yuswa 42 taun. Mugi-mugi saged dados abdining negara. Satemah anyembuh negarane dhewe menika saged dadi negara ingkang saged langkung maju ing reh menapa kemawon. Kang sarta donga memuji sesarengan sesanti jaya-jaya wijayanti rahayu purna basuki sekile merdika tetap merdika. Nir ing sambe kala selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Amin amin ya rabbal alamin. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbagai bentuk kejahatan dan keangkara murkaan akan kalah oleh kebaikan. Yang pasti, kebenaran tidak pernah mendua. Surodiro Jayaningrat, Lebur Dening, Pangestuti. Pemirsa, sampai di sini kebersamaan kita di acara pergelaran Wayang Kulit Semalam Suntuk dalam rangka hari ulang tahun Korpri ke-42 dari lapangan Pema, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah seluruh rangkaian acara pagelaran wayang kulit ini. Semoga dengan profesionalisme dan netralitas, Korpri mendukung keberhasilan pelaksanaan reformasi birokrasi untuk menjaga stabilitas politik dan pertumbuhan ekonomi, guna meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Tidak lupa mohon doa restu untuk tim Pornas Korpri yang akan berangkat pada tanggal 17 November 2013 sampai 30 November ke Manado untuk mempertahankan juara umum dan insya Allah Jawa Timur siap juara.